Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Al-malikul haqqul mubin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. As-sadiqul wa'adil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa qudwatina wa uswatina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam afdalil khalqi ajma'in wa ala alihi wa ashabihi wattabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amma ba'du. Sa'adatal muhtaramin, ulama'anal amilin, wonten ngarsanipun para alim, para habaib, para bapak kiai, para ibu nyai, masyayikh, asatid, para sesepuh saha bini sepuh ingkang tuhu kinabekten, ingkang winantu ing pahormatan, ingkang wajib kita taati lan kita ta'zimi sesarengan. Para pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya, Ibu Camat bersama Forum Koordinasi Pimpinan Kecamatan Kromengan, Bapak Kapolsek dan para anggota, Bapak dan Ramil, berikut para anggota yang sama-sama kita hormati, Bapak Kepala Desa, para perangkat desa, ketua dan anggota lembaga-lembaga desa, tokoh-tokoh masyarakat yang berkesempatan hadir, yang saya hormati, rekan-rekan panitia, sahabat-sahabat Ansor yang kita banggakan, hadirin hadirat, para bapak, para ibu, para sederek, dulur-dulur kula sedaya jamaah ingkang kula tresnani, ingkang kula kangeni, mbuh kangen mbek aku mbuh enggak, ingkang kula hormati rahimakumullah. Hormat peringatan Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita selenggarakan malam hari ini harus dapat menguatkan mahabbah, meningkatkan kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
dengan semakin kuatnya cinta kita kepada Rasulullah, diharapkan kita akan termotivasi untuk selalu mencontoh dan meneladani akhlak-akhlakipun Kanjeng Nabi. Selanjutnya kita aplikasikan dalam praktek hidup sehari-hari, baik secara pribadi, berkeluarga, bermasyarakat, berbangsa maupun bernegara. Karena hanya dengan mencontoh dan meneladani Rasulullah, kita akan berhasil mendapatkan sa'adah abadiyah, kebahagiaan hakiki, bahagia dunia sampai akhirat. Amin, Allahumma amin. Mencintai Kanjeng Nabi mawon tanpa ditindaklanjuti dengan mencontoh dan meneladani akhlak-akhlakipun, niku mboten saged sempurna. Sinten sing ngaku cinta dateng Kanjeng Nabi tapi perilaku uripe jauh dari cerminan akhlak-akhlakipun Kanjeng Nabi, maka cintanya palsu. Manidda'a hubban nabi bi ghairi itba'i sunnatihi fahuwa kadzabun. Siapa yang mengaku cinta Nabi tapi tidak mau mengikuti perilaku-perilaku Kanjeng Nabi, maka dia adalah pembohong besar. Kaget ya wis kok. Mecu wicil kabeh. Ayat Al-Quran yang sering disampaikan oleh para mubaligh dalam event peringatan Maulid Nabi memberikan pelajaran berharga buat kita semuanya. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha, katakan hai Muhammad, jika kalian mencintai Allah, fattabi'uni, maka ikutilah aku. Mboten namung disebutaken fa'ahibbuni, maka cintailah aku, mboten. Tapi yang disebutkan adalah fattabi'uni, maka ikutilah aku. Tujuannya apa? Kalau mau mengikuti Kanjeng Nabi, yuhibbukumullahu, maka Allah akan mencintai kalian. Wa yaghfir lakum dzunubakum, dan Allah akan mengampuni dosa-dosa kalian. Wallahu ghafurur rahim, Allah Maha Pengampun lagi Maha penuh kasih sayang. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing disebutno fattabi'uni, mutaba'ah, boten fa'ahibbuni, mahabbah. Kenapa demikian? Karena ternyata mutaba'ah adalah samratul mahabbah. Understand? Kurang semangat. Pokoknya mulai niki ngantos mangke, janji kula matur understand, sedaya jamaah terutama ibu-ibu kudu nyaut sing banter. Yes, oke? Okay? Saya ulang, awas kapan ora yes tak tinggal mulih. Mutaba'ah adalah samratul mahabbah. Understand? Makasih. Kenapa kalau saya bilang understand, para jamaah terutama ibu-ibu harus nyaut yes? Sering saya sampaikan, understand itu bahasa Inggris, terdiri dari dua suku kata, under dan stand. Under artinya di bawah, stand artinya berdiri. Jadi kalau yang di bawah sudah berdiri, ibu-ibu harus yes. Artinya, secara politis,
Kalau rakyat yang di bawah sudah berdiri menyampaikan aspirasi dan aspirasinya benar untuk kebaikan bersama, maka pemimpin yang di atas harus yes. Setuju? Setuju? Loh, kan pemimpin niku mengayomi rakyat, melindungi rakyat, mensejahterakan rakyat. Betul? Maka syaratnya pemimpin al-malik, penguasa, pemimpin itu harus al-quddus, as-salam, al-mu'min, al-muhaimin, al-aziz. Al-quddus artinya suci hatinya, suci niatnya, bersih, tidak cacat hukum. As-salam, mensejahterakan rakyatnya. Al-mu'min, mempunyai iman yang kuat. Al-muhaimin, dapat dipercaya dan tidak berkhianat. Al-aziz, harus kuat. Nek tak ringkes, syaratnya pemimpin sing apik niku kudu wong. Kok wis suwe? Kan nek wong ora doyan semen. Kan nek wong ora doyan wesi. Kan nek wong ora doyan aspal. Makane nek ana pemimpin kok doyan aspal berarti duduk sing banter. Pemimpin kok doyan wesi, doyan semen, doyan koral berarti duduk pangapunten. Mengikuti itu adalah buah dari cinta. Orang kalau cinta pasti punya kecenderungan untuk mengikuti yang dicintai. Cinta gak gelem mengikuti, cinta apaan? Maka cinta tanpa mengikuti adalah dusta. Mengikuti tanpa cinta terasa hampa. Gak asik blas sampean. Nyaute ku cie. Biar asyik gitu loh. Awas tak baleni maneh, kabeh kudu nyaut cie, oke? Cinta tanpa mengikuti. Ngurung wayahe kok. Tak jahit lambemu. Cinta tanpa mengikuti adalah dusta dan mengikuti tanpa cinta terasa hampa. Makasih. Tibake gendeng kabeh wong sampeyan iki. Apa? Kiyaine ya gendeng. Makasih. Lah nek gendeng kok diundang. Berarti sing ngundang ya luwe gendeng. Wong gendeng kok dirungokno wong sakmene akeh. Berarti sakmene akeh sing ngrungokno ki ya. Iki acarane wong gendeng. Lho ana acarane wong gendeng kok Bu Camat rawuh berarti Bu Camat ya. Ana acarane wong gendeng kok Kapolseke rawuh berarti Kapolseke ya. Ndan Ramil melu rawuh berarti Ndan Ramile ya. Para gendeng-gendeng sekalian, lu nggak apa-apa, memang malam ini kita berusaha gendeng kok. Gendeng katresnan, gendeng cinta kita kepada Rasulullah agar mendapatkan syafaat. Amin Allahumma. Gendeng cinta kita kepada Allah agar kita mendapatkan rahmat. Amin Allahumma. Supaya cinta kita kepada Rasulullah kuat dan keinginan untuk selalu mencontoh dan meneladani perilakunya Rasulullah ya kuat, para alim mulangi donga. Sareng-sareng ditirokno nggih dongane. Sing purun nirokno maca donga niki kula dongake rumah tanggane bahagia. Putra putrine sholih sholihah. Rezekine kathah. Rezekine lancar. Duwite kathah. Masih utangan. Kok emoh penggaweanmu tukang utang. Nirokno bareng-bareng. Sing ora gelem meru nirokno, muga-muga lambene udunen ngisor ndukur. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka husnal mahabbah wa husnal mutaba'ah
linabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi. Hafal nggih? Lho pun kula waos arang-arang ngoten niku sik dereng hafal. Ya ampun, pisan kas ditirokke. Sing mboten saged tolong pura-pura mangap-mangap nggih. Yuk ben pantes. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka husnal mahabbah wa husnal mutaba'ah linabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi. Sampun hafal? Ayu-ayu oon. Pun gak apal ya wis minimal nate maos donga niku sareng-sareng. Kek dongane jamaah niku diijabahi Gusti Allah. Donga niku artine ngeten, Allahumma duh Gusti Allah. Inna nas'aluka. Sak temene kita sedaya nyuwun dhateng panjenengan. Husnal mahabbah ing baguse katresnan. Baguse cinta wa husnal mutabaah lan baguse nderekaken cinta lan nderekaken li nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi aqwalihi ing dalem pengendikan-pengendikane Kanjeng Nabi wa af'alihi lan ing dalem perbuatan-perbuatane Kanjeng Nabi wa ahwalihi lan ing dalam sedaya tingkah-tingkahipun Kanjeng Nabi. Artinya di semua aspek kehidupan kita memohon kepada Allah agar dibimbing dan diberi kekuatan saged nyonto dateng Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Dalam rumah kita, dalam keluarga kita harus ada Muhammad kecil. Artinya anak-anak kecil dalam keluarga kita akhlaknya harus seperti Muhammad waktu kecil. Dalam rumah kita, di keluarga kita harus ada Muhammad remaja. Anak-anak remaja yang tinggal di rumah kita harus bisa seperti Muhammad ketika remaja. Di rumah dan keluarga kita harus ada Muhammad muda. Orang-orang muda dalam keluarga kita harus seperti Muhammad waktu muda. Di rumah dan keluarga kita juga harus ada Muhammad tua. Artinya orang-orang tua yang tinggal di rumah kita, yang tinggal di keluarga kita harus bisa mencontoh Muhammad ketika sudah tua. Halo. Makanya kula namung badhe ngajak panjenengan ngaji tentang 3N sebagai bukti kecintaan kita kepada Rasulullah dan upaya kita untuk meneladani perilaku-perilaku Rasulullah. N yang pertama nunut. Napa Bu? Kurang banter. N yang kedua nurut. Napa Bu? N yang ketiga nutut. Wes ngaji 3N. N nomor 1 nunut, N nomor 2 nurut, N nomor 3 nutut. Pun diterangke setunggal-setunggal. N yang pertama nunut. Lapo kok kudu nunut? Kita sadari bersama bahwa zaman ini kalau digambarkan mirip dengan zamannya Nabi Nuh alaihi salam. Di mana pada zaman Nabi Nuh, karena banyaknya umat yang kafir, karena banyaknya umat yang menentang Allah, maka diturunkan bencana, diturunkan azab oleh Allah
tenggelam dalam banjir air. Kok wis suwe? Memang tenggelam dalam banjir air. Nah, zaman sekarang ternyata banyak yang tenggelam dalam banjir kemaksiatan, banjir kemungkaran, banjir kezaliman. Siapa yang selamat dari tenggelam dalam banjir tersebut? Kalau pada zamannya Nabi Nuh, Bapak Ibu jamaah sekalian, yang selamat dari tenggelamnya banjir adalah orang-orang yang mau nunut praune Nabi Nuh. Sing selamat yaiku wong-wong sing gelem nunut praune Nabi Nuh. Sapa wae pokok gelem nunut praune Nabi Nuh selamat. Mboten kerem. Tapi sapa wae kok gak gelem nunut praune Nabi Nuh, dia akan mati tenggelam dalam keadaan kafir. Sekalipun dia orang dekat. Bahkan putranya Nabi Nuh sendiri yang bernama Kan'an, karena nggak gelem nunut perahu, dia mati tenggelam dalam keadaan kafir. Padahal gua putrane Nabi Nuh. Sampai istrinya Nabi Nuh yang bernama Bu Nuh, lah iya toh, istrinya Pak Eko namanya Bu, istrinya Pak Sadam namanya Bu, istrinya Pak Yanto namanya Bu, istrinya Pak Lurah namanya Bu, istrinya Nabi Nuh namanya. Oh ndak gelem nunut nang perahu, ya kerem, matine kafir. Ini pelajaran ibu-ibu. Istrine Nabi, api menungso, niku lak Nabi. Lah istrine Nabi lek gak gelem iman, matine kafir, sok mlebu neraka. Padahal iku bojone apa makna trimo bojone ustad? Mboten ustad, ustad tingkat RT. Ngene kadang-kadang bojone mlewetene rambut tai. Salaman nek gak tangane dicucup disungkem ya ora gelem. Kon gak eroh ha. Aku ngono bojone ustad. Nang salaman kudu nyucup tanganku. Nyoh. Kok bojone ustad. Wong bojone nabi mawon yen mboten purun iman matine kafir sok nang akhirat mlebu neraka. Naudzubillah min. Hoi. Putrane Nabi Nuh sing jenenge Kan'an niku gak gelem iman ya kerem, mati, kafir, mlebu neraka. Nah, pun saniki kalau di zaman seperti ini banyak yang tenggelam dalam banjir kemaksiatan, kemungkaran, kezaliman. Siapa yang selamat? Ya wong-wong sing gelem nunut prau. Ayo to nyaut to. Sing selamat ya iku wong-wong sing gelem nunut praune. Wis gak ono. Nduk endi lek goleki praune Nabi Nuh. Ya praune pewarise Nabi. Wong Nabi wis gak ono. Sinten pewarise Nabi? Al ulama warasatul anbiya. Mbah gak nyaut tok. Wong-wong alim, para kiai niku pewarise para nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho sing diwarisi mboten namung nabi setunggal, para nabi. Mulane ulama niku karaktere benten-benten, ana sing keras, ana sing kalem, ana sing alus. Jenengan mirengaken nggih? Ana ulama niku sing gayane keras. Niku marisi karaktere Nabi Musa. Nabi Musa niku keras. Badhe kholwat munajat kalih Allah tirakat 40 dina, umate dipasrahke ten gene Nabi Harun. Ya Nabi Harun, kula pamit badhe munajat dhateng Allah 40 dina. Kula titip umat dhateng panjenengan.
Aja nganti umat niki balik kafir. Nggih. Bareng ditinggal tirakat 40 dina, kondur umate kathah sing kafir. Langsung jenggote Nabi Nuh niku dicandak cek. Dipasrai umat kok dadi kaya ngene, keras. Makanya aja kaget ana ulama ku sing gayane keras. Nggih? Nggih? Ditakoni, "Yai dos pundi hukume sholawatan kalih ngunekke orjen?" Niki lho napa jenenge keyboard. Haram. Enggak oleh sholawatan kok nganggo alat musik. Ana sing keras, tapi ya ana sing halus, kalem. Terus pundi Yai hukume sholawatan kalih orjenan kalih keyboard? Enggak apa-apa wong karo nutuli pentil kok. Pentile orjen. Lah nek ngono ku gak diolehi engko terus bocah-bocah malah dondang-dutan do koplonan ra karo-karoan ngono kae, malah do mendem, malah do tawuran. Lho, ana sing ngono. Ini sesungguhnya teladan buat kita, Bapak Ibu jamaah sekalian. Gusti Allah damel nabi niku di model macem-macem. Ana nabi sing di model sugih, ana nabi sing di model melarat. Tapi ya padha nabine. Ana nabi sing di model gagah, kuat, sehat. Ana nabi sing di model ringkih, sakit-sakiten. Aman rapati merhatekno nek aku ngadeg kok. Bahkan Kanjeng Nabi sebagai uswatun hasanah, suri tauladan hidup yang baik. Niku nggih ngoten, Kanjeng Nabi niku nate sugih banget. Kanjeng Nabi nggih nate melarat banget. Niki kangge tulodo kula sampean. Rasulullah pernah kaya raya. Manten anyar, awal-awal nikah, Kanjeng Nabi niku sogeh gak karuan. Mahar nikahe, mas kawine Kanjeng Nabi ketika nikah dengan Sayyidah Khadijah itu 200 ekor unta merah. Unta merah itu zaman sakmono kendaraan terbaik. Cara saiki ya sepeda motore boy. Cuma boy wis mati kok. 200 kok, enggak ya rong dealer. Nikah neng mahare mas kawine 200 ekor unta merah. Nek gak sugih apa ya iso? Bu. Jenengan sian dinikah bapake niku diparingi mas kawin pinten? 20.000 sak legreke. Kanjeng Nabi nggih nate fakir banget sampai badhe damel dahar mboten wonten ngantos Kanjeng Nabi menggadaikan baju perangnya, gadekno klambi, didamel blonjo, nggo dahar. Kita esek durung paham ya. Nabi niku wonten sing di model sugih sanget kados Nabi Sulaiman alaihi salam. Sugih wilayahe saambane donya. Pasukan tentarane niku mboten namung menungso mawon, gendruwo, demit, tunduk kabeh. Istananya jangan tanya. Emas permata mutu manikam mutiara, inten jemerut yuwa inten tapok parut. Sugih Nabi Sulaiman saking sugihe bojone niku 1000. Dikandani kok huwi 1000 bojone. Sampeyan di bojo 1000, Pak. Ya udar kabeh. Wong bojo siji mlakumu serapati jejeg ngono. Wonten nabi niku sing di model melarat, kados Nabi Isa alaihi salam. Melarat, omah gak duwe, bojo gak duwe, dulur gak duwe, manggone ten guwa. Lah sing didhahar nggih buah-buahan ngoten niku. Melarat, tapi yang tetep nabi. Aja kok terus mbok arani ora patek nabi ku ngono. Ukuran nabi kok ora mergo sugih melarate, tidak mengurangi derajat dan nilai kenabian. Wonten nabi sing di model gagah, sakti. Kados Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa niku yen tepak peteng, gak ana lampu, tangane niku dilebokne sak klambi. Begitu ditarik langsung padang jinglang dadi lampu benter jrong murup.
Ya lampu ya jrong ngono to, Bu. Mosok lampune murup crut. Lampu apa kuwi? Nabi Musa niku kuat. Watu gunung sing kok pedhi dicongkel nganggo tangane, glodak metu sumber air. Tangane Nabi Musa ki kuat, cara saiki ya bego. Alat berat iki lho. Wonten nabi sing dimodel ringkih, sakit-sakiten kados Nabi Ayub alaihi salam. Sakit-sakiten, tapi yang tetep nabi. Aja mbok lokno nabi kok gering. Pancen dimodel ngoten kalih Gusti Allah. Lah para ulama, para kiai niku pewarise para nabi. Mula ana modele kiai sing kados Nabi Musa alaihi salam, gagah, kuat, sakti, ngono. Ana modele kiai sing kados Nabi Ayub alaihi salam, sakit-sakiten, nyontekno ngono. Kodanan ya mengi. Jak melekan jam 11 nyambekane wis ngik, ngik. Tapi ya tetep kiai, aja mbok lokno kiai kok menggeriken. Kualat kae. Halo. Ana kiai sing dimodel kados Nabi Isa alaihi salam, ngapunten melarat. Sarung anyar nek gak riyo ya ora duwe. Oleh sarung anyar dum-duman. Toko partai pisan. Tapi ya tetep kiai, aja mbok lokno, kiai kok kere. Kualat, pancen karo Gusti Allah di model ngono kok. Ana kiai sing model kaya Nabi Sulaiman, ya, termasuk aku barang ngene iki. Wong donga kok disoraki. Amin ngono lho. Ngono, tapi ya bojone ora nganti 1000. Remek aku. Pun, kula teruske. Sing slamet sing gelem nunut prau. Nek biyen praune Nabi Nuh, lek saiki praune pewarise Nabi, para ulama, para kiai. Apa iku praune? Ya pondok-pondok pesantren, madrasah diniyah, ya masjid, termasuk majelis taklim, pengajian-pengajian. Ini merupakan perahu-perahu yang akan menyelamatkan kita. Panjenengan purun istiqomah derek ngaji ngeten iki padha karo nunut perahu sing iso nyelametno panjenengan donya akhirat. Modelmu aminmu ora patek semangat tok. Tapi pesen kula lek nunut perahu ojo sembarangan, nggih lek perahu sing kuat. Ojo nganti praune bocor. Nggih lek perahu sing apik, ojo nganti praune bocor. Lek perahu bocor kok sampean tunuti, engko sampean kerem, bahasa Inggrisnya the keleleb. Lho sakniki zaman akhir niki enten perahu-perahu bocor, pangapunten. Pondok pesantren jenenge tapi bocor, kemasukan aliran-aliran yang nyimpang dari akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Bahkan mohon maaf, kemasukan aliran-aliran yang radikal, yang ekstrim, yang tidak mau menerima Pancasila sebagai falsafah negara, bahkan berusaha untuk merongrong keutuhan NKRI yang sudah merupakan harga mati dan kesepakatan seluruh komponen bangsa. Allahumma sholli ala Muhammad. Aliran-aliran sing model ngoten niku jenengan aja nganti terpengaruh, aja nganti nderek, nggih. Lah winginane piye ana wong wedok ngebom, bom panci. Iki diteruske kok ora ana bom wajan barang ngono. Jarene jihad, ora jihad kuwi, kendat. Woi. Woi. Ya Allah, ya Allah. Otaknya dicuci. Disuruh bom bunuh diri, awake dipasangi bom Bu, terus diledakno. Engko lek mati jarene langsung dibukake lawang swarga, disambut para bidadari. Aku yang batin, widodari koclok apa widodari doyan wong sing dapurane kaya ngono kuwi. Islam enggak pernah mengajarkan seperti itu. Maka padoske perahu sing kuat, perahu sing sae. Pondok-pondok pesantren sing sae, madrasah-madrasah diniyah sing kualitas sing sae nggih. Nggih. Terus sing nglakokke perahu kudu profesional. Kudu ahli,
Engko praune kuat, tapi sing nglakoke amatir, ya nublek. Artine golek pondok pesantren sing dipimpin kiai temenanan. Aja nganti kiai abal-abal, apa maneh kiai icikiwir. Menyelamatkan generasi. Apa maneh zaman akhir saniki Bu, kula ngemutke. Putra-putrine betul-betul diawasi saestu nggih. Aja sampai ketularan arek-arek wedok sing kena imbase pemilu, perkawinan hamil dahulu. Kecelakaan, tubrukan ning pesoke ora menjero. Yang lanang mulai kena pengaruh narkoba. Ini merupakan bahaya dan bencana kemanusiaan. Menjajah generasi Islam. Belum mengemut kemawon, ini tugasnya Pak Kapolsek kok. Wes, niku N sing nomor 1. Nunut, nggih. Nunut mesti katut. Mendekat mesti dapat manfaat. Mepet mesti kelet. Kok kepepet? Lali winginane kula aturke pas kula ngaji ning mriko. Sampeyan nek gelem mepet bakul minyak wangi senajan ora iso tuku ra ndek dhuwit, minimal mambu wangi, nggih mboten? Pemane bakule mesakno, iki potongane jembure sambune tengik kepengin wangi, dioles-olesi mbok disemproti. Ning sampeyan ngado ya pancet pengu ambune. Zaman panasen nguwelak kepengin ngombe es, ora ndek dhuwit, mepeto bakul es. Mepet ae, ora tuku ya wis ora ndek dhuwit. Lha kok akhire ana wong tuku diombe kok gak entek. Lah sisane dikekno sampean. Nek sampean ngado ya panggah ngelak. Mbuh. Sampean ki umpamane kok gak iso ngaji, sepurane lho aja tersinggung, wis tak kei umpamane lho. Halo. Sampeyan ki kok umpamane gak iso ngaji, padahal gak iso ngaji temen. Lah wong judule kitabe gak ero. Pemane isine kitab sing rumit-rumit gak ero. Wong biyen ngajine ya mok alif fathah kaf dhammaku. Moh kurang banter. Alif fathah kaf dhammaku. Ya Allah. Banteri alif fathah kaf dhammaku. Sin dhamma su kaf fathah ka. Suka sampai ngono nek ora iso ngetutno. Moh pokoke sampai iso. Apan rambut yauti sampai subuh tau nekke terus. Alif fathah kaf dhammaku. Sin dhamma su kaf fathah ka. Sin dhamma su. Aku suka susu, tapi nduk kene kok gak ono. Mohon maaf, kalau ngasih susu harus 2. Yang namanya susu itu ya 2. Kalau cuma 1 namanya su. Kalau 2 namanya kelingan yang warung ditakoni. Minum apa mas? Susu. Pakai es mas? Ya namanya susu ya pakai es mbak. Kalau nggak pakai es namanya UU. Ya podo karo nasi bebek itu harus pakai B. Kalau nggak pakai B namanya nasi Hoi. Dulu ngajine kula jenengan yo ming sederhana wae kok. Ya. Rofat karo tak kasroti. Mem fatkama tafat kata mem domamu. Matamu dhewe. Ndak iso ngaji. Embo, wong ngajine yo mek ngono kok. Nyaut to. Hoi. Jim fathah aja mem domamu. Iki. Jamu praktis. Bioaktiva. Bio 7
Bio Moringa King. Niki wasilah kesehatan. Mbot kok promosi. Barangan ngomongmu. Pancene iya. Niki wasilah kesehatan. Maksudipun sing damel waras ya Gusti. Aman ngombe iki Bioaktiva, Bio Moringa, Bio Seven, Moringa King. Ora duwe keyakinan, ora oleh duwe keyakinan nek sing maraske iki. Sing maraske ya tetep Gusti. Niki meng sarana niki meng wasilah, ya wajib ikhtiar wasilah kuwi kudu. Makane aja lali nek arep ngombe ndonga. Ora iso ndonga kok ora iso. Ora kudu bahasa Arab. Ndak isomu, ya Allah. Kanthi lantaran ngombe Bio Seven, Bioaktiva kula nyuwun sares daya penyakit kula. Tetesno diudhek diombe. Ngono. Mesti ana sing ngrasani, oleh pira kuwi. Ini urusanku to kuwi. Aku wis kadung teken kok. Ya kudu tak unekke walaupun beberapa detik tak unekke. Nek gak tak unekno, dipotong kok aku. Tapi ngene iki ya larang. Hitungane iki ono TV lho per detik hitungane. Ning ngene iki Bio Seven, Bio Moringa, Bioaktiva ngetutno aku, ya tambah lewaris. Ini iki cara no TV ini bayar piro ae. Kandakno nang jeraganmu. Apa enggak ditambahi karoane? Gak iso ngaji, tapi nek gelem mepet kiai, mepet ulama, engko sampean disuguhi ilmu sing wis diracik, dikemas rapi, sampean karek nglakoni. Penak, mulane kon nunut wis. Tapi ya sing hati-hati niku. Hoi. Nah, cirine ngeten, sing bener sampean tunuti kiai apa ulama iku cirine siji, keparek nang Gusti Allah, nomor loro welas karo masyarakat. Lha niku umpama ana wong senajan macake meng kaosan oblong katokan komprang, tapi keparek nang Gusti Allah, welas kalih masyarakat. Aku ketemu wong iku tak sungkem, tak cucup tangane. Aku pengen tok barokahe, aku pengen nyesep ilmune. Ya kuwi kiai. Sebalike, senajan lek jubahan klengsreh lemah. Surbane 800 meter. Tasbih klopo direntengi. Dinggo kalungan ae. Tapi gak keparek nang Allah, gak welas karo masyarakat. Jere iki percuma. Apa? Podo. Makasih. Lah wong iki aku ngaji nondi ngetutno. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki baleni sik. Sing iya. Sing nomor loro nurut. Nurut sapa? Ya nurut Gusti Allah kalih nurut Kanjeng Banteri, nurut Gusti Allah kalih nurut Kanjeng. Ini implementasi dari sesuatu yang bernama takwa. Zaman ki golek duit ora apa-apa kok, Bu. Sakake-akeh monggo, tapi aja dadekno target uripmu, jangan dijadikan tujuan hidupmu. Itu hanya wasilah. Tujuan akhir hidupmu adalah kebahagiaan hakiki tenggene akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula sering matur tak baleni, sampean nganggo kalung gak apa-apa, Bu, tapi yo sak cukupe sederhana wae, ora usah gede-gede. Ora antene sepur mbok umetno gulu. Mlakumu nganti mbungkuk-mbungkuk ngene. Sing mbok pameri sop. Cincin yo oleh wong wedok kok nggo tombo pengin. Tapi yo sak cukupe wae, aja kok driji 10 mbok nggone kabeh. Ngate ngenteni tesi. Gelangan monggo wong wedok ben pantes. Tapi ora usah akeh-akeh. Gelangan kok mulai ugel-ugel tekan kelek nang kiwa tengen. Saman ki wong apa jaran kepang. Gelang akeh tujuane apa nek gak pamer. Pengajian iki mari udan iki karuan ora sumuk ora ongkep ngono ku ya kipas-kipas krimping. Gak mamerno gelang. Lho, langsung diselehno kipase. Konangan. Bu. Gak usah berlebihan lah.
Sampeyan dikiting copet iki gara-gara penampilan sampeyan sing berlebihan. Coba penampilan sampean sederhana. Copet endi sing kate ngiting? Apamu sing kate dikiting? Diancam karo rampok ya gara-gara penampilanmu sing berlebihan. Coba penampilannya sederhana. Kak kira diancam karo rampok. Nggih napa nggih? Makanya gelangan ndak usah akeh-akeh, siji ae. Syukur sampean betah isin, cukup gerangan karet. Malah enak to praktis. Rambutmu modal madil kena nggo tali, set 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 enak. Bojomu ngamuk, coploken jedetno raine genah. Maknane, woi. Lek gelangmu akeh, kalungmu gede, cincinmu akeh, sedekahmu ya kudu jariyahmu ya kudu. Makanya iki engko kapan ana panitia pembangunan masjid keliling nggawa infak kota amal leh mungiseni duit ya kudu. Sing ora akeh muga-muga timbilen kiwa tengen ngisor dhuwur. Gelange akeh, kalunge gede. Kapan iki engko ana panitia pembangunan masjid keliling nek nyemplungi kok mek 2000. Awas ilang gelangmu. Oi. Oi. Apa sih sing kate digawe sangu lek wis mati? Gelangmu iku ah. Kalungmu. Cincinmu. Tanahmu sing ngombo. Montormu. Omahmu. Ya gak blas. Donyamu sing kena dienggo sangu niku ya sing sampeyan sedekahke, sampeyan jariyahke, sampeyan tasarufke kanggo proyek-proyek agama, termasuk niki mangke nek panitia keliling. Ngiseni nggih? Piro rencanane sampeyan? Sik tak giringe sik. Sing penting ikhlas. Kaman kok lali to nek ngaji karo aku. Sedekah ki sing penting akeh. Ra ikhlas ya wis. Nek sing penting ikhlas mesti titik. Nek prinsipmu sing penting ikhlas sampai tuwa sedekahmu ya tetep titik, sampai matek sedekahmu ya tetep. Sing penting kan ikhlas. Lah nek sing penting akeh masih yo gak ikhlas. Hoi. Engko suwe-suwe lak yo ikhlas-ikhlas dhewe ya. Zaman kate sedekah akeh ngenteni ikhlas, wong potonganmu gak tahu ikhlas. Terus kapan sedekahmu iso akeh? Halo. Sik. Bu. Niku sangumu. Kekayaanmu yang sesungguhnya. Sing mangke jenengan sedekahke niku. No akhirat pengen sugih apa pengen melarat? Pengen sugih apa pengen melarat? Nek pengen sugih, saiki nabunge ya kudu sing akeh. Ini tabungan apalagi untuk masjid. Kanjeng Nabi dawuh, "Man bana masjidan lillah, banallahu lahu baitan fil jannah." Barang siapa yang ikut berpartisipasi membangun masjid berapapun nilainya, maka dia akan dibangunkan istana indah di surga oleh Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ingat Bapak Ibu jamaah sekalian, ada hidup sesudah mati, ada akhirat sesudah dunia, dan di akhirat itu nanti gelap, peteng, semuanya butuh cahaya. Seberapa sinar cahaya itu tergantung seberapa besar sedekahmu. Awas, iki engko kapan ana panitia keliling zaman nyemplungi kok 100.000. Nah, iku dadi lampu merkuri. Pawenter ngene, 100.000 kok. Zaman nyemplungi kok 50.000, neon. Neon, nyemplungine kok 20.000, ah Petromak. Pakai minyak ngompo dhisik ngene. 10.000 lilin. Kanginan mati. 5.000 obat nyamuk. Ketetesan banyu ces pletes. 2.000 pentil korek. Kowe nek gak dijerwesno ora murup kowe. Nyemplungi kok mek 1.000 kuwi silite konang. Leb. Ketok murup leno peteng-peteng, leno padang ya gak ketok.
Makanya tolong panitia kok karo keliling nggih. Karo didengkek. Kapan plung 5.000. Ah, obat nyamuk, Mbak. Plung 10.000 lilin. Plung 20.000 Petromak. Plung 100.000 Merkuri. Plung 1.000 selit konang. Segala sesuatu di dunia ini tergantung latihan. Halo. Nyauto. Pengen iso nyanyi kudu gelem latihan. Nyauto to yo. Pengen iso nyanyi kudu gelem latihan. Pengen iso ceramah yo kudu gelem latihan. Pengen iso tinju kudu gelem latihan. Pengen iso sugih kudu gelem latihan. Carane piye latihan sugih iku carane ya apa? Latihan memberi. Wis to, engko iki sampean macak dadi wong sugih. Wong sugih kok ngekeki mek 2.000 ya apa? Gengsi, ya 100.000. Isine dompet gekno kabeh. Sugih kok. Lek sampeyan sering latihan sugih, sampeyan sering latihan sugih, minimal engko oleh juara harapan. Harapan dadi wong sugih. Ana sing gremeng kiai ngajak kere. Ngajak sugih kok. Awas. Sing sering latihan melarat dadi juara melarat. Latihan melarat ki ya apa? Nggawa duit tapi ora nyemplungi. Iki diamini karo malaikat. Langsung disetempel karo malaikat Mikael sing ora ngekeki cetok kere. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkane pesene Gusti Allah, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Dan berbekallah kalian golek sangu, maka sesungguhnya saapi-apike sangu yaiku takwa. Ayo saiki sangune disiapno panitia, monggo persiapan. Wes Pak Sadam. Sudah? Ya wes. Lah kok tiwas tak sponsorno bengak-bengak. Sampun Bu nggih. Ngisi pira mau? 2.000. Pentil korek. Lah takwa niku bekal terbaik harus diapresiasikan. Ada langkah praktisnya takwa, tak terangno sik masalah nurut. Apa ae sing diperintah Allah lakonono. Apa ae sing diperintah Rasulullah lakonono. Masya ta'abot. Ancen nglakoni perintah iku abot. Halo. Masya abot lek iku diperintah Allah, diperintah Rasulullah lakonono. Soale iku sing iso ndadekno uripe sampeyan mulya, sing iso nyelametno sampeyan donya akhirat ya iku, sing iso ndadekno sampeyan bahagia donya akhirat ya iku, sing iso nekakno rahmate Allah, sampean oleh ridho, sampean oleh syafaat, oleh maghfirah, oleh barokah, oleh ridho. Amin Allahumma. Sebalike, apa ae sing dilarang karo Gusti Allah, dilarang karo Rasulullah tinggalen. Soale iku lek sampeyan langgar bahaya, sampean mesti hina uripe sampean, asor derajate sampean. Allahumma sholli ala Muhammad. Tak baleni. Bu, lihat aku dong. Apa ae sing diperintah Allah, diperintah Rasulullah lakonono, masya abot. Soale iku sing iso ndadekno sampean mulya, sampean oleh ridho, oleh syafaat, oleh rahmat, oleh barokah. Nggih. Nggih. Anjene nglakoni perintah iku abot. Contoh, salat tahajud iku perintah. Abot napa mboten? Abot. Mangkane akeh sing ndak kuat. Padahal mek pirang menit to iku. Tapi nyatane akeh sing ndak kuat. Akeh sing ndak nglakoni tahajud, padahal lek bengi ya do tangi yo nglelir. Tahajud. Yo ndak, yo mek nek gak ngoyo yo nguyui.
Tapi lek sampean pengen mulya lakonono. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Iku lek sampean kepengin mulya lakonono, ancen nglakoni perintah iku abot. Sampean lek pengen oleh ridho, pengen oleh syafaat, pengen oleh rahmat, maghfirah, barokah, lakonono. Allahumma sholli ala Muhammad. Salat jamaah niku perintah, abot napa mboten? Abot. Makane akeh sing gak kuat. Padahal jarak omahe tutuk masjid iku kadang nyumek 10 meter, 15 meter. Krungu adzan isya teko masjid. Allahu akbar, Allahu akbar. Ayo wong kromengan, lek krungu adzan isya ngono ku akeh ndi sing berangkat nang masjid karo sing nduk ngarepe TV? Gak isin yo jawab ngono. Anjane sholat jamaah niku abot. Tapi lek sampeyan kepingin oleh rahmati Allah, kepingin oleh ridhane Allah, kepingin oleh syafaat Rasulullah, kepingin oleh barokah, lakonono. Kanjeng Nabi lek gambarno wong iku umpama weruh ganjarane sholat jamaah, pomane jamaah subuh. Ya Allah, kok umpama diketokno kepingin oleh berangkat nyang masjid ngesot brangkang lho dilakoni. Nggih. Makanya wong kremengan apan krungu adzan subuh as-shalatu khairum minan naum. Akeh sing jamaah subuh, akeh sing kelon. Embuh. Diterusno tagak iki. Poso iku perintah. Abot napa mboten? Abot, makane aja kaget akeh sing ndak kuat. Padahal bengi yo melu mangan sahur lho karo anake karo bojone. Hawane mlebu warung. Wonten napa mboten? Wonten napa mboten? Wong ndi? Hah? Dilampahne. Ya engko sik. Lho jarene wis. Hah? Ranggowo aja. Lho nek aku ngiseni ya ora usah lewatno kene to, Bro. Ngisin-ngisini wong. Aku ngiseni 50.000 ya isin nek aku. Langsung kena panitia urusane. Allahumma sholli ala Muhammad. Dek mang ora gelem tak kongkon mlaku. Aku wong kadung serius-serius sik. Tekan apa mau, Bu? Wes, anjene nglakoni perintah niku. Anjene nglakoni perintah niku. Anjene nglakoni perintah niku. Abot. Maca Quran niku perintah, abot napa mboten? Abot, sregep ndi lek maca Quran karo maca HP? Ngapunten nggih, kula nggih contoh awak kula dhewe, kaya kula ceramah ngeten iki. Dipikir gak abot ta? Abot. Mane ngene iki aku lho petang dina gak mulih. Abot. Pindah lokasi. Sing nduk kene ae isu mau nduk Batu. Mari nduk Batu terus awan pindah nduk Lapas Perempuan, lembaga pemasyarakatan nih loh, nunggu pondok pesantren An-Nisa, pondok karo bajingan-bajingan wedok. Mari ngono sakniki ten mriki mantun ngeten sik pindah melih. Ngatikerto. Ngene iki abot. Tapi mergo iki perintah, Mas yo abot ya tak lakoni. Soalnya aku pengen oleh sampeyan lho gak ngerti karepku ndisiki ya. Lho abot sapa ngomong ndak abot. Abot tapi masih abot ya tetep tak lakoni wong aku pengen oleh ridane Gusti Allah. Pengen oleh syafaat, pengen oleh rahmat, pengen oleh maghfirah, pengen oleh barokah. Kok duwe ya apa?
Oi. Oi. Kula pengen oleh dulur. Menurut kula sing larang niku dulur kanca. Nggih? Yang mahal itu dulur kanca. Mulane kanca karo duit iku ya abot. Embo. Rasaku ya larang dulur. Dulur karo duit iki luwih penting. Ngerti ngene gak berangkat temen aku. Ya Allah, ya Karim subhanallah. Ya wis lek kowe ngomong duit saiki tak urus. Duitmu akeh tapi gak duit dulur, gak duwe kanca. Kate lapo kon? Kate lapo? Duitmu akeh gak duit dulur, gak duwe kanca. Urip ijen nduk tengah ora-ora, dadi ketua suku blekok kon. Ayo ngomong lambemu. Tapi masih ganti duit lek koncoe akeh, dulure akeh. Enak kok sian. Zaman susah, akeh sing nolong. Zaman repot, akeh sing bantu. Halo. Makanya ternyata konco karo duit iku luwih penting. Watu kabeh. Wis karuan tak kei pengertian koyok ngono lho sampean. Kok cek angel ya ngekei pemahaman. Hoi. Apa kanca iku iso nolong, iso bantu, iso ndongakno, lho duit. Ya Allah, wong sing paling enak uripe iku lek kancae akeh. Apa? Duwike akeh. Utekmu utek duit kok. Wong sing paling enak uripe iku sing kancae akeh. Paling lara uripe iku lek gak duwe kanca. Ya apa ya ngomongi wong dablek-dablek ngene iki. Bu. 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 Kanca karo duit abot. Embo. Bu. Kanca niku enak kok, Bu. Kanca akeh niku sing ndongakno akeh. Lha kula sampean butuh donga ora mekno donya tok. Sampai wis mati no alam barzah ya butuh donga. Lek kancae akeh berarti sing ndongakno. Lek kancae cuma titik sing ndongakno. Lek gak duwe kanca gak ono sing ndongakno. Ngono lho. Nek kanca karo gak iku ya seje. Nek kanca iki lek ndongakno ya temenan. Tahlil ya temenan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kanca kok la ilaha illallah. La ilaha illallah. Eling apike. La ilaha illallah. Mambengi lho sik ngrungokno pengajian lho wonge. La ilaha illallah. Manggon nduk ngisor panggung pas pojokan karo nggawa kotak amal wonge. La ilaha illallah. Klambine putih seleret-seleret karo kopian ireng lho. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Saiki kok mati pisan. La ilaha illallah. Menan nek nah lili kanca. Lek gak kanca tahlil gak temen blas. La ilaha la ilaha la la wong ngamini dongae seje kok. Lek kancae amine temenanan, amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin. Amin. Mambengi lho wonge celana ireng. Saiki kok tak amini koyo niki. Amin ya Allah. Amin. Isih dadi panitia pengajian lho wonge mambengi. Amin. Ngono. Kanca. Nek gak kanca amin iki gak temen blas. Wong karimin iki lho ora diterusno. Mbah kok ngono. Wong krungu berita kematiane beda kanca karo gak. Lek kanca niku reaksine ya temenanan. Mbak,
Sampeyan gak krungu kanca sampean kala mati. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Muga-muga husnul khotimah ya Allah, muga-muga di ngapura Gusti Allah. Iku ngono kancaku wong apik, lha kok mati dhisik. Kanca. Nek gak kanca, Mbak, sampeyan gak krungu wong iku mati. Wis. Nang ayem ngono modele. Bu. Bu. Mpun eman nggih, niki kula dipeksa ngumpetke melih kalih panitia. Bro, aman muthi bojoku nang jero kono. Nek arep ngiseni iki soalé aku nggawaku mek rokok iki. Ngapunten, bojoku nang kono karo Bu Nuris. Nah, kono sing kongkon ngiseni bojoku nang kono ya. Aku tepak gak nggawa soalé nang jero kono lho karo Bu Nuris ngono. Kok iso bojone nang jero omah kono lho karo Bu Nuris engko sampean ampiri ten mriko. Monggo niki dilakokke bareng-bareng selawatan nggih. Bareng-bareng selawatan nggih. Hoi. Ayo selawatan karo selawatan njaluk ngapura. Ilahi las tulil firdaus si ahla ولا أقوى على نار الجحيم terus فهبني توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم. Monggo sareng-sareng sing ikhlas kalih nyuwun ngapura nang Gusti Allah. Ilahi lastunil si ahla wala aqwa ala naril fahabli waghfir dhunubi fa innaka ghafirudz dzambil malih ilahi ilas ya Allah si ahla wala aqwa ala naril jahim fahabli tawbatan waghfir dhunubi fa innaka ghafirudz dzambil. Sambung tombo ati. Tombo ati iku lima kaping pisan maca Quran sak maknane terus kaping pindho
lakonono kaping telu wong kang saleh. Terus semangat. Kaping papat kudu weteng ingkang luwe. Kaping lima zikir wengi. Salah sawijine sapa bisa insyaallah. Ilahi lastu lil firdausi ahla bareng. Ilahi lastu lil firdausi wala aqwa ala naril jahimi fahabli taubatan waghfir dhunubi fa innaka ghafirul dzambil. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Urip sing paling enak niku nek koncone kathah, dulure kathah, nggih. Urip paling lara niku nek musuhe kathah. Mula Kanjeng Nabi pesen kancamu 1000 anggepen siji. Ketitiken niku. Musuhmu siji anggepen 1000. Kakean. Tak baleni. Ketoke gak pati cerdas modele. Kancamu 1000 anggepen siji. Ketitiken kanca 1000 iku. Musuhmu siji anggepen 1000. Kakean duwe musuh siji. Anjene wong urip paling gak enak iku lek duwe musuh. Desa wombo dadi sesek gara-gara duwe musuh. Gang gak buntu malah dadi buntu gara-gara duwe musuh. Sing buntu duduk gange tapi atine. Nduk etan duwe musuh, nduk kulon duwe musuh, nduk lor duwe musuh, nduk kidul duwe musuh. Ya sida gak iso ngetan, gak iso ngulon, gak iso ngalor, gak iso ngidul wong ketemu musuh terus. Halo. Ngate metu etan ana musuhne. Bedes sih nduk kono. Bau wangil kate lewat kidul. Asu nduk kono sisan. Kayak gembol geni, Bu. Mangkane cek gak dadi musuhan. Wong urip iku sing nyepuroan. Sing nyegara, gampang ngapura kesalahane wong liya. Salah satu tandanya orang yang bertakwa adalah wal afina 'anin nas, mudah memaafkan kesalahan orang lain. Ngoten Bu nggih? Mas yo dieleki kalih tangga, dieleki kalih sinten mawon, disepuro nggih. Mboten usah getem tenati nggih. Mboten usah dendam nggih. Mboten usah kepengin bales elek nggih. Awas kapan ora. Bu. Sampan duwe sampan dieleki karo wong, atine sampan lara, sampan simpen ae ndek jero ati, getem. Ngono iku resikone lek gak kanker ya jantung. Rasain. Mangkel karo wong nang disimpen ae nduk ati. Hoi.
Iku resikone lek gak kanker ya jantung. Kula disanjangi kalih dokter. Rata-rata penyakit yang diderita manusia iku ya mergo duwe mangkel nang wong, duwe benci karo wong, duwe dendam karo wong, gorong diculno. Sik disimpen nduk ati. Koyok ngelu gak waras-waras. Mencret gak waras-waras. Gulu kaku, angop gak iso balik. Longgo dilu isi kile geringgingen. Iku biasane mangkel nang wong gorong di sepura. Wong ngono ku nek longgo pengajian biasane sikile selonjor karo gelek sendenan. Makanya ojo disimpen do ati, awas. Mangkel nang wong zaman simpen do ngene ati resikone lek gak jantung ya kanker. Lek sekalian sampean brolno, paranono wonge sampean kadang-kadang iku resikone stroke. Pilih ndi sampean? Gak pilih ya sepuron. Musuh iki lho apan di sepuro, dadi dulur. Ngene apa nggih? Gak semangat. Musuh lek di sepuro dadi dulur, gak di sepuro dadi wonten mboten sak dulure musuhan ngoten niku. Kathah. Ya wong kromengan kene. Namine sinten kalih sinten Pak Lurah? Mangke nyuwun datanipun kula. La haula wala quwata illa billah. Bu. Bojo lho apan gak di sepuro, dadi musuh. Kaya luwara uripmu. Sampeyan duwe musuh nduk Jakarta, enteng, adoh nggone jarang ketemu. Duwe musuh nduk Surabaya, enteng, adoh nggone jarang ketemu. Lah duwe musuh bojone dhewe, petuk bendina. Kumpul sak omah, ya lara uripmu. Sampeyan mapan turu nduk kamar dijejeri innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Akhirnya zaman metu epet pindah kamar, ditutno dijejeri meneh. Menungso iki menungso apa? Akhirnya singkur-singkuran ngomongane gak enak, sodok mrono. Rodok mrono tak jejeg sisan. Jare sijine ya kon sing rodok mrono tak saduk sisan ngono. Rodok rono kaya sumpek. Coba nek sepuro-sepuro anak rukun lungguh nang adoh jarake engko nak Dik rodok rene. Anggo Dik rodok rene. Bu, sampean seneng ndi krungu omongan rodok rono karo rodok rene? Hah? Rodok rene. Wong wedok lho mari tandang gawe, mari nyambut gawe payah neng diomongi rodok rene, ilang kesele. Padahal cuma diomongi rodok rene, ilang kesele. Dek, rodok rene, ilang kesele ambek guyang-guyu terus demak-demano kodong, demak-demano apa. Perkara diomongi rodok. Makanya ana lanang wedok sak bojone metu teko kamar plengah-plengeh guyang-guyu. Soale mari krungu omongan rodok rene. Terus ana jeding terus rambutnya teles, mbok apa ngono kok. Padahal ya cuma mari krungu omongan rodok rene, ngono ku iso biur. Nang rambutnya diuyek sampo ngono. Mari krungu omongan rodok ana lanang wedok sak bojone metu teko kamar iku nyaprut nang jenggureng karo soalé mari krungu omongan rodok rono. Hoi. Amben ambane sak panggung iki lho apa omongane rodok rono, sesek. Rodok rono. Situke rodok rono. Radak rana. Wong rodok rono, radak rana. Akhirnya lak padha ndepi pise ngono to. Sijine madhep rono, sijine madhep rono. Jam 2 bengi ceblok bareng. Amben masih ya setengah meter lho apa omongane rodok rene. Ya kamot ae. Sing lanang kadang bingung. Ya apa Dik kok cuma setengah meter. Lah gak kamot gawe wong loro. Ya kamot sih Mas. Kok gak kamot. Carane Dik, ya diakal. Ya sama rodok rene. Kayak pengenane ika. Sampeyan gak ndukur aku ndak nisor. Setengah meter ya kamot kok.
Nyumbang 2000 cerewet. Pangkatmu lho apa? Gak duwe pangkat kakean ngomong. Sing dadi Kapolsek iki lho meneng gak kakean ngomong. Soalnya yo gak nyumbang. Nunda engko Kapolsek, Bu Camat dan Ramil iki nyumbange langsung nang panitia. Ngono lho. Bu Camat langsung nyumbang apa? Tanda tangan. Makanya kula sering matur, pangapunten Bu Camat nggih. Usul mawon kapan wonten pengajuan proposal nyuwun tapak astone panjenengan, nyuwun tanda tangane panjenengan kangge masjid, kangge pesantren, mboten usah kata-kata pertimbangan. Menapa? Nyuwun tanda tangan Bu Camat proposal. Ya apa? Badhe bangun masjid. Kene. Ayo pulpen. Eret, setempel, cetok. Wis. Nyuwun sewu Bu Camat ngajuke proposal. Katela apa? Bangun pesantren Bu Camat nyuwun tanda tangan. Apa ae sing dilarang Allah? Apa ae sing dilarang Rasulullah? Tinggalen. Mbok langgar, uripmu terhina. Contoh, ngerasani niku larangan apa mboten? Mbok ora nyaut. Ngerasani niku larangan apa mboten? Jelas Qur'ane, wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Ngrasani padha karo mangan batangi wong sing dirasani mau. Mangkane jok ngrasani nggih. Nggih apa? Wong ngene do ngrasani aku kok. Ana sing ngrasani. Lha saiki kok ana sponsore Bioaktiva, Bio7, Biomoringa. Nggih ora ngerti mbok rasani. Kadang-kadang leh batin ning ati, ngrasani ning ati. Makanya kula bolak-balik pesen terutama nang ibu-ibu. Saman pengajian kalih kula, sama nyawang kalih kula ngene iki tolong aja nganti duwe perasaan aneh-aneh. Ya aku kuwatir ae kok pas sampean duwe perasaan aneh-aneh. Bojoku kok gak ganteng koyo kiaiku. Lah ngono ku gak oleh. Gak oleh. Soalnya wajahmu juga tidak secantik istri aku. Ya enggak level lah. Ngono lah kok ana sing batin ngene. Dah niyoyo aku dadi bojone Anwar Zahid. Gak oleh, wong tau tiwasan sampean batin wong aku moh nolak. Lha wis jodohmu iku ya diterimakno, Bu, nggih. Gak atik dibanding-bandingno. Wis iku jodohmu. Wong lanang ya plus minus anggitmu. Likulli syai'in mazaya, wis iku jodohmu, diterima-terimakno. Hoi. Kadang wong lanang rupane ganteng, tapi gak entos nyambut gawe, ndak gablek duit. Kene nggo sawang-sawangan tok. Uwong tak pemandangan. Ana sing rupane ya gak bejaji, pokoke syukur ana nyawane ngono ae. Tapi pinter nyambut gawe nang duwite akeh, rupane elek. Kan lumayan. Kena gawe pesugihan. Gak atik nang Gunung Kawi kon. Ana sing gedhe dukur ngono tapi ya melur ngono modele. Gak sumbut karo dawae. Dawa nang lemes ngono. Ana wong lanang ku cilik ndik metekel tapi pinter penekan. Wis ngono iku. Padha ae, Pak, wong wedok yang ngono, aja atik sampean lokno, bojoku kok ndak pati ayu. Ngono ku sak oleh wong sampean dhewe ndak pati ganteng kok. Dari sudut pandang tauhid sampean padha karo ngelokno sing gawe bojomu. Sapa? Gusti Allah. Sampean iku gak iso gawe, Pak. Wis gak atik ngelokno ta. Kare ngeloni do kakan cangkem kok wong-wong. Kelan-keloni gak wis. Mati-mati bojomu akhire kok. Wong wedok ngono kadang rupane ayu, tapi cerewete gak betahi. Wong lanang kaya tambah kuru digetaki bendina. Wong kate ngomong lagi mangap wis diemplok. Hep. Kate ngomong maneh lagi mangap diemplok. Hep. Ana model ngono ku sing wedok ku kata-kata. Sing lanang iki gak ana kesempatan kate ngomong. Isoe mek nebleki pupune tok. Lunggone jejer apa si wedok ngomong kata-kata sing lanang diteblek pupune. Wedok ngomong kata-kata sing lanang mau neblek pupune.
Ya Allah. Akhirnya masuk kelompok gasumo. Gerakan suami males omong. Mulane aku wong lanang cepet matek ya gara-gara ngono iku. Kaken digetaki sing wedok. Hoi. Wong wedok ya ana ya rupane ayu ya gak cerewet, tapi loro-loron. Kaken sunting nganti mlakune sayek-sayek ngono. Ana rupane gak ayu ya biasa, tapi sehat. Sehat nang kuat. Apa-apa digotongi kabeh. Perabot omah ya resik diusungi. Rupane ya biasa, tapi sehat, gak tau loro. Sambar bledeke murup kok. Malah bledeke sing mencelat ngono. Wis salah, apa ae nek iku dilarang karo Allah, dilarang karo Rasulullah tinggalen. Buka aurat iku larangan, ojo. Makanya bener pakaianmu seperti ini, busana muslimah, tertutup auratmu, dirimu jadi terhormat, semakin ayu kemerusu, semakin cantik menarik, semakin imut yahud, dirimu semakin anggun berwibawa, mempesona dan tidak mudah diganggu oleh lanangan. Wong wedok gara-gara digodho lanangan iki kadang-kadang ya salah dhewe, pakaiane menantang merangsang kok. Wong lanang mbok suguhi ngono. Woi. Maaf, tak baleni meneh. Termasuk yang dilarang menyelatu suamimu. Sak karepku sing ceramah aku kok. Bukankah suamimu adalah surgamu? Halo. Bukankah ridho suamimu menentukan ridho Tuhanmu, Bu? Kalau dirimu sering menyelatu, besar dosamu. Woi. Embo. Mending suamimu itu jadikan sebagai ladang amalmu, ladang pahalamu. Aku gak bakas wong lanang serang gendah kok. Ladang amalmu, ladang pahalamu. Ketika suamimu pulang sampai di depan rumahmu, sadari itu sesungguhnya sebuah peristiwa besar sedang terjadi di depan pintu rumahmu. Ora-ora nek udan tenang ae. Halo. Bu. Mbah ora digatekno gara-gara udan. Tak baleni meneh. Bojomu tekoe telat, ngono ku sampean bukake lawang ikhlas tanggondok. Senyum ta nyaprut. Ya gak nyaprut tok nek sampean nyaprut sampe ngomel-ngomel. Ngono ku lho dosamu gedhe, Bu. Saiki sing ikhlas. Mas yo bojo rodok telat titik sing ikhlas, lek buka lawang, wajahe cerah, ngangge senyum, nggih. Niku lho ganjaranmu padha karo jihad. Biasane ngomel-ngomel, saiki aja ngomel, bukaan lawange, sambutan sholawat. Cetek ketok bojomu nanti sambut. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Bojomu mlebu omah kluyur sambut neh. Tola'al badru alaina. Waras engko bojomu. Mulai meneh gak wani, mulai telat, wedi mbok selawati kok. Cobaan po engko nanti praktekno sing ndek bojo model ngono iku. Pokoke telat sing ikhlas. Riyip buka lawang karo ucek-ucek meripat, cetek seret. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Bojo metu kluyur mlebu omah ya. Talal badru alaina. Lawang ditutup cetek. Paling bojomu ya cuma meringis. Kluyur ngomong titik wong gendeng ya. Bu, itibak datang Kanjeng Nabi, manut, nurut Kanjeng. Subhanallah, Kanjeng Nabi niku nek bela-belani umatnya, Masya Allah. Seje karo nabi-nabi liyane, saya tak mboi titik, gak apa-apa. Niki lho 2 jam iki lho ngajiku iki engko akhire. Yo. Ngomongku kapan selani ae. Seje karo nabi-nabi liyane. Ngene tak critani sampean yo.
nabi-nabi liyane iku lek ana umate kok apik diapiki, umate kok nakal dituturi, umate elek dituturi sak keneke, dituturi kok gak kenek, didongakno mati. Nabi-nabi dhisik ngono gayane. Tuturi gak kenek, dongakno mati. Kaya Nabi Nuh. Umate apik diapiki, bareng umate do kafir, nentang Gusti Allah dituturi gak kenek, ndonga. Rabbina tadhar 'alal ardi minal kafirin dayyara innaka in tadharhum lam yalidu illa fajiran kaffara. Ya Allah Tuhanku, jangan Engkau biarkan hidup di permukaan bumi ini seorang pun yang menentangmu, yang kafir terhadapmu ya Allah. Karena kalau Engkau biarkan hidup seorang saja yang menentangmu, dia akan beranak, dan anak-anaknya juga akan kafir, juga akan menentangmu semua. Maka hancurkan mereka, binasakan mereka ya Allah. Ngono, langsung Gusti Allah gawe pemutihan massal. Resik wong kafir-kafir iku entek. Biyen ngono, Nabi Musa lak ngoten. Halo. Umate iman nurut diapiki, bareng umate do kafir tuturi gak kenek, dongakno elek. Ya Allah, niki umat do nentang panjenengan, paringi musibah, udan getih, krocok, banjir getih, banyu kabeh dadi betih. Kate ngombe cur dadi getih. Kate adus sor dadi getih. Ana ibu-ibu kate ngemiki anake crut getih. Lapo guyu kon. Iki urusane wong gerang iki. Ngapunten. Mbok. Akhirnya do kapok, do tobat, gelem iman melih. Nabi Musa ndonga, ya Allah, pun sami purun iman, panjenengan ilangi musibah getih niki. Lep. Ilang getene. Gak suwe. Kafir meneh, nakal meneh, nentang meneh. Nabi Musa ndonga meneh, ya Allah niki do nentang melih ya Allah. Dipenging mendem ora kenek ya Allah. Sek do seneng. Kabare kromengan ya akeh sing model ngono kuwi ya Allah. Iki wonge ya melok teko iki ketoke. Ngono ku Nabi Musa langsung didongakno neh, ya Allah jenengan paringi wabah melih, udan walang. Krotok donya ibek walang. Wong ngangop lagi mangap. Oh, blusek walange. Ana wong wedok lungguh nek megagah kambanan. Sida walange utuk. Akhirnya do taubat insaf iman meneh. Nabi Musa ndonga meneh, ya Allah, pun sami purun iman, panjenengan ilangi musibah, lep ilang musibahe. Gak suwe nantang meneh, kafir meneh. Tuturi gak kenek, dongakno elek. Ya Allah niki do kafir meleh, do nantang panjenengan meleh. Jenengan paringi wabah bencana meleh ya Allah, udan kodok. Telepok kodok tok bek donya. Tapi lek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mboten ngoten, Bu. Diterusna mboten? Kanjeng Nabi niku nek ana umate apik diapiki, umate nakal dituturi sak keneke. Tuturi mboten kenging. Mboten. Ora didongakno elek, ora didongakno oleh musibah, ora didongakno mati, malah dibela-belani nang ngarsane Gusti Allah. Wong Kanjeng Nabi niku dakwah ten Mekah nate kangelan. Coba-coba pindah dakwah nang Thaif, badhe rencana pindah Thaif. Begitu perjalanan ke Thaif belum sampai masuk wilayah Thaif, dihadang orang-orang kafir, dilempar pakai kotoran unta, diantemi watu. Bahkan tubuh Rasulullah berdarah-darah. Kanjeng Nabi mboten gelo, mboten bales, cara Kanjeng Nabi gelem bales ya iso, Kanjeng Nabi duwe mukjizat. Tapi Kanjeng Nabi mboten bales. Malah didongakno muga-muga oleh hidayah. Halo. Peristiwa perang Uhud di mana pasukan Islam kepepet, kocar-kacir, banyak yang terluka. Rasulullah sendiri tubuhnya berlumuran darah. Para sahabat memohon, ya Rasulullah, angkat tanganmu, tengadahkan tanganmu ya Rasulullah. Mohonlah kepada Allah agar kita diberi kemenangan, agar pasukan kafir dihancurkan. Kanjeng Nabi mek mesem, gak ngono kok carane. Malaikat Jibril niku lho mboten betah, izin ten Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nyuwun izin, wonten napa malaikat Jibril? Gunung niki kula angkate, damel napa? Kula uncalne wong kafir-kafir nika ben gepeng kabeh. Cara sampean pripun, Bu? Iya gietno ae. Kanjeng Nabi mboten.
Ojo ngono Jibril, inni lam ub'ats la'anan wala adzaban. Aku tidak diutus untuk melaknat dan menghukum. Ojo ngono. Akhirnya muncullah doa Rasulullah yang luar biasa. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berikanlah hidayahmu, petunjukmu kepada kaumku. Mereka seperti itu, mereka menentangku karena mereka belum ngerti. Melihat darah Rasulullah yang bercucuran, bumi lo sampai bersumpah. Bumi lu sumpah ngene, demi Allah, kalau sampai ada darah Rasulullah yang netes ke tubuhku, aku akan balik badan, alias the mulet. Lu mendengar sumpah bumi kaya ngoten niku, apa yang dilakukan Rasulullah? Malah sibuk nadai darahe. Ojo sampai netes no bumi iki, lek sampai darah iki netes tenan, mulet bumi iki engko. Lah nek bumi ki mulet lah yo entek wong-wong kae. Dibela-belani karo Kanjeng Nabi, dijalukno ngapura. Ngono iku Kanjeng Nabi mula bejo banget dadi umat Kanjeng Nabi. Siapa yang akan mendapatkan pembelaan saking Rasulullah? Nggih, umat yang cinta kepada Rasulullah, umat yang mau meneladani perilaku-perilakunya Rasulullah. Maka melalui momentum peringatan Maulid Nabi niki, Bapak Ibu para jamaah sekalian, sekali lagi mari sama-sama kita tingkatkan kecintaan kula panjenengan dateng Kanjeng Nabi. Soalnya, yuhsyarul mar'u ma'aman ahabbah. Besok di hari kiamat, besok di akhirat, orang itu akan dikumpulkan bersama orang yang dicintai. Lek kula panjenengan cinta karo Kanjeng Nabi, insyaallah benjing ten akhirat kula panjenengan badhe dikumpul nih kalih Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Wes. Ya wes. Kurang ya kapan-kapan ngundang meneh. Utawa nek kurangan nggih monggo nututi mriko. Estu Bapak Ibu jamaah sekalian rahimakumullah, niki mun jam 12 kula ngomong wis meh 2 jam. Bahkan ana 2 jam. Tak tutuk-tutukno ya katok. Matur suwun kawigatosipun panjenengan sami saestu. Kebenaran mutlak milik Allah. Kalau kata-kata saya benar, muga-muga niku hadiah Gusti Allah. Kalau omongan kula niki kathah lepate kathah khilafe, nggih mergo niku saking bodhone kula, saking keterbatasannya pengetahuan kula, pramila kula estu nyuwun agungipun pangapunten, sareng-sareng kita ndedonga. Nyuwun dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, muga-muga barokah sedayanipun. Istiqomah ibadahipun. Husnul khotimah pungkasanipun. Pikantuk ridho syafaat lan swargane Gusti Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم لك الحمد ومنك الخرج وإليك المشتكى وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بك. اللهم سلمنا وسلم ديننا وسلم دنيانا وسلم آخرتنا ولا تسلب وقت النزع إيماننا ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا وارزقنا خير الدنيا والآخرة وارزقنا خير الدنيا والآخرة وارزقنا خير الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا من بيده الخير كله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak Ibu hadirin wal hadirat sekalian, terima kasih kami sampaikan dari segenap panitia pengajian akbar pada malam hari ini. Semoga apa yang telah kita dapatkan dan kita dengarkan bersama-sama dari beliau Romo Kiai Haji Anwar Zaid dari Bojonegoro senantiasa membawakan manfaat fitini wa dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Selamat jalan, selamat berpisah dan selamat bertemu kembali di lain kesempatan. Kami selaku panitia dan selaku pembawa acara pada malam hari ini, apabila ada kesalahan dan kekhilapan kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Syakiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.